Aquí orando por mí, no me viene que. Mulai aku nang ngono terus mulai loro kabeh lho Mas. Ampun gak. Kan gaji. Ayo lek maaf e. Ora gelem gak jenenge sayuran daging. Kuwi mak nyumbate nang jantung yo ngene iki yo. Iya. Aduh, so ireng banget ya. Ireng banget ya. Ngapa? Yo, fasdu atau totok darah. Ini membersihkan toksin lewat pembuluh vena. Tap oli.